Ibang terus sore-sore sowan-sowan ana Pono Roko. Satrio Pandowo. Ingkang menyang saking Sasana Busana jengkar saking Sanggar Palenggahan pinuju wonten ing Sasana Pagelaran Jawi. Menika nggambaraken patih Jonggo Anom kang sinebut Bujanggana. Gambaraken patih saking Kadipaten Bantarangin iya Kadipaten Ponorogo. Patih Bujanggana kang sinebut nderekaken utusanipun Prabu Raja Kelana Sewandana. Mijil saking kutha Bantarangin kang tumuju wonten ing Praja Kediri. Badhe lamar Dewi Sangga Langit. Ngelamar Dewi Sangga Langit kang dipun dadosaken permaisuri Prabu Raja Kelana Sewandana. Raja kang sekti Mahabara Birbudi Bawa Laksana.
Patih Bujagano Kulon derek patih kula semanggaken sinuwun boten katalepen tindaira Patih Bujagano kang sinebut Bujagano kaderek dening Temenggung Anom Yudha. Sami gambarkan para senopati saking kutha Bantarakit. Barisaning para senopati saking kutha Bantarakit nderekaken gustinipun Prabu Rajakalana Sewandara nglamar kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit. Rikala semanten Dewi Sangga Langit wontenaken arak-arakan wontenaken sayembara sinten to ingkang saged damel tontonan ingkang dereng gumalaring jagat raya menika mangke badhe pikantuk kaliyan kusumaning Ayu jejuluk Dewi Sangga Langit. Mila Prabu Rajakalana Sewandara wontenaken arak-arakan saking kutha Bantarakit kang jumudel wonten ing Kutha Raja Kedhiri ingkang kaderek dening prajurit 144 cacahipun ingkang sami nitih turangga. Tanjakno ger Tokno pegang dadi kategayam. Oh ah oh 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 ah
tepuk tangannya mana? Persiapan. Oh. Iya. Mes kayak helikopter pokok. Ayo muncul-muncul helikopter. Oke, ya. Ayo Ger. Oh, loh. Wah, salah. Iya. Oh. Gambaraken bujang ganong inyu satriya Pandhawa. Kowe urung kok. Bar kowe iki kowe lho sing urung. Sampun dereng kula. Loro goblok mak. Tetep luntu kok. Sampun dereng kula. Lah nggih dereng. Lah nggih bener. Lah iki dereng apa sampun? Berarti kula. Mbok cepake saweran ra. Bukan Senin Kemis iki. Dilos terus. Sawangan. Blek. Kowe iki butuh dhuwit ra? Kae lho. Sawangan to. Lah kae lho. Sawangan kae sawangan. Lah kae lho. Iki wis diomongi to. Aku satu sama sawer. Sik anu sik ngene. Aku gelem satu sama DP dhisik. Ben percaya ngene aku ben percaya. Mok. Tes. Bu DP nu 50 ta. Lagi, kowe joget ta dhisik. Blek. Blek, wayahmu yo lek entuk akeh we. Kula salto berarti niki. Cah. Wis ngene iki. Grupku aku gak duwe grup ngene iki. Delok wong papat padha abel romene akrab. Beda dhewe. Kowe lho cah ndi? Kowe melu sapa? Aku melu sing di omah. Loh. Kowe melu sapa?
Alah, ora. Lah kuwi. Ya sak loro rono. Tuan rumah sinten namine? Bu Ria kalih? Mokani. Yuria. Ben metu ngono lho. Oh, Cek. Oh, Sing kalem, kowe pokoknya salto, wae metu. Cek rewang ning mburi nggih soto. Bu Mokani mesine aku. Sopo? Bu Ria. Oh, Bu Ria mesine aku. Saiki padha apa ora? Masa beda? Oh. Bre. Bre juga. Tak beri saya. Buri iki mang mesine aku. Jare lek pengen disawer kowe saldo dhisik, lek telepon ora bablas piye karepmu? Ngono lho. Piantune diceluk sik, piantune. Tuan rumah saya diceluk gelem aku, semangat aku. Oh, acat. Ya sing ngene iki. Aku iki ya sorone iki gak gawe rompi, padha kaya ngene. Ciblek fiat kliwa-kliwi. Anyar iki. Angkepe welek. Duwe padha wong papat. Lah aku beda dhewe kok. Oh iki lho, Buria. Iki lho. Oh. Ya ora peh nggo tas yo kuwi. Hei. Geragas. Rasa tawur. Jangkrik rasa tawur. Wes. Wis ngene iki kalahe. Sing omahe kene dikeki dhisik. Wonge papat, Pak, tak mbahi neh ngono lho. Lek ora saroyokan. Ora saroyan pikene ra entuk apa-apa. Rumah sik tanpa rono klumpukno ndek kene. Entuk panjake lho. Ora aku tak dum nek wis bar aku tak dum. Padhae kabeh entuk. Lho lah. Tak panjake. Lho berarti apamu dhewe-dhewe ngono? Ya mikmu sereng kowe njaluk sawer. Lha kowe omong tok ra entuk sawer kowe engko. Ndang. Ngene aku yo ngundang Pak apa jenenge tuan rumah ben disaweri. Sik ngene, tuan rumah pundi? Lho, sik to. Ben nyekel duit ben nek gak apa-apa. Ora apa-apa. Sertifikat to, Mang. Apa dadi cuk? Lah, mentok sepiro to, Mang? Hah? Oh, bener. Bener. Aku. Iya, bener. Yo ngene iki susah dadi cah cilik dhewe. Sing ijen ra kebagian. Nah, Ijen dhewe to emang. lek ijen iki ora usah. Hei. Blek. Reno sik. Dek iki palsu iki no. Abange lho ora patek celo. Kowe melu meteng. Ora, grupku bangga modho kabeh aku ora beda dhewe. Ora di grup. Ora ritek. Kowe bocah apa tuh padha kabeh. Alah, iki ngene kriyanmu. Tak omongi, butuh anyar-anyar. Elek ngono. Ora meneng kok. Lek tak omongi. Dek wingi saote urang kok njaluk sowar sawer. Wis sawoto sik. Tas. Kowe niat sik tak omongi. Blek. Wis Bu rasa mbok sawer Bu, kowe gak sawoto ra joget iki kok. Tak omongi Rino. Wis to Rino dhisik. Rino. Nek tak omongi.
sing paling pinter sak duwe to jare to. Oh tak bedhe kewan lu iso bedhek to we. Iso no, kewan. Yo. Kewan bedhe-bedhe no. Winter gue cari ku. Oke. Ini suarane pitik piye? Suara pitik. Suara pitik. Hah? Suarane pitik menine piye? Kukuruyuk no. Lek suarane anu wedhus. Bek. Lah iya. Lek suarane sapi. Mo. Lah yo maduwe tok kowe nah. Wis cair adewe. Tuh. Tepuk tangan. Iya. Awas. Alon-alon pokoke kelakon kir bocah bagus. salto wae. Aku wesel jamu mau. Ora iso nututi aku bocah pawon ora iso nututi terus terang ra iso aku. Iki mau acarain apa to Pak Leri? Sunatan kira-kira. Acaranya sunatan. Sunatan sing disunat asmane. Dika. Oh ini Mas Dika, adik Dika. Dika sinten? Masih kepanjangannya sinten? Dika sinten? Derma Septa Andika. Ya dhewe disawer kudune ndongakne. Ngono lho. Ya umume piye lak ndongakne. Ya muga-muga manuke gedhi. Loh, Pak duwe manuk empret. Maksudnya manuke ben gedhi ngono lho. Nyapa lho nggo kabeh. Sing kerja iki wong 5. Sing kerja ya takoni lak rompiku beda dhewe. Wong enekne aku mbok sorone. Beh. Mugi-mugi Dek Dika menjadi anak yang soleh, berbakti kepada orang tua, bagi nusa dan bangsa. Semoga sok urung. Amin amin. Ora dongakne amin so. Wong kene ngeyelan kabeh. Muga-muga sok gede dadi polisi. Cita-citane dicapaikan. Lah wis sok ndongakne ramus aku. Wis kek jangkrik.
Wes iki lho. Piantone pundi to, Bu? Piantone? Mas Dikane niku lho. Piantone pundi to? Mas Dika. Mas Dika, Dik Dika sing sunat. Piantone pundi? Amin. Sugeng. Ora arep ngomong iki lho. Sugeng. Sinten? Wah niki boloku cira ya. Niku boloku TPA iki. Pak. Sampai wis gerang kok. Ngene Pak, sampean gosane kalangan kamera gak apa. Demen aku nih. Nah, iya. Ayo Pak, monggo Pak, sinten namine Pak Anang. Beh, Anang, Krisayanti. Wes ngono to ayo. Iki jame mepet to. Ya butuh ning dhuwur ning jero ya enek kucingan enek kerjaan. Ya setengah merah. Ya. Kok ya cek perangkele ya urung barongan. Iya. Dibagi waktune. Adik lanjut saltone baru selesai. Ambekan gak kuat, ya. Sorry. Sorry ya gak kuat bisa dia. Yo. Alon-alon joger bocah bagus. Oi. Yung Satrio Bandung. Patih Pucung Ganom kang sinebut Bujang Ganom kaderek dening Prabu Raja Kelana Semandana kang mlebet wontenipun sajroning wana kang aran Wana Lirboyo. Wana kang aran Alas Nur Gedhe Boyo kang aran Pekewok Alas kang jemudhalake bebaya Pekewok kang gedhe gara-gara kang gedhe. Kang kabeh kala sampurnane kewan alas ingkang sarta galak. Oh